Palaran. Hambu kala kasing sedya hamiwiti pahargyan siang puniki tansah manggih rahayu sambada kang cinangka antun nugraha saking yang moho aku binarong ing santi mulya mongko purwakaning gati lumintuning pujanasta saking pakuwasting Gusti kang hamur reba jagat satemah hamba bardaya pangaripta kang tumanduk mring prakara tasih kacing tumadyaning kalenggahan siang punika panjenengan kula saged tetunggilan wonten ing sasana pariwakan kanthi manggih ing kawilujengan nuju hari Radite Jenar Hari Radite Jenar ingkang libas rebat dinten Ahad Pahing Katiti Surya 11 Juni Anglengayu Warsa kalih 2026 wonten ing sasana pariwakan ingkang kawengku Bapak Jaining Ibu Suyatmi badhe kinayatan wonten ing tata cara rasa gati wisudan tali dharma nopang ing tematlen awit saking gegawmanipun Roh Ayu Yuliana ingkang muskat jatuh keramik lan Bagus Ferry Susanto atmo Jawa Pati ingkang pital saking ketiga Jumapol Karanganyar sabunging Pratapu Kakung Putri menggarap taman ingkang tata cara prasta gati wiyahan ingkang sampun karupukut dening pangarsani wiyahan kirang langkung pratelanipun mekaten ingkang sepisan pambuka tumuli yosipun samoja tepaten putri kakang timang jinjur ing sasana rinengga sintentuk priyagung ingkang mongko cucu ing lampah panjenengan Ibu Sunarmi sinarengan paraga ingkang angasta kembar mayang panjenengan Bapak Triyono tuwin Ibu Rasi wonten ingkang angasta songsong panjenengan Praga Mas Apri wareng tata cara lumagining angat-angating sangat mojo temang dan putri saking sasana busana kalenggahaken wonten ing sasana rengga kalajengaken wonten ing tata cara angkat turi rawuh saha mondhoki sangat mojo temang dan kakung saking sasana Malempah sinten priyagung ingkang mongko cundhaka saking Maha Berarti niki Bapak Jumati duwin Bapak Sutarmi sasampun sampun tepaten Kakung Kapiyodha Sandapi Kori Pariwahan ingkang mangki kalajengaken wonten ing tata cara tandhang Ibu inggih
luwat dening tata cara dwiwara ambal wacana piantun karingan sami wawan sabda limrasi nebak atur pangandika wasrah duwe panampi atur pangandika wasrah saking tetungguling keluarga Bupati saking ketiga Jumapolo kaseriran panjenengan Bapak Soekardi kang jumenipun kasubul Bapak Ngabdina duwing Bapak Warman badhe katampi saking sapanjenengan ingkang hamangku gati lumantar wijining pangandika Bapak Sugiyanto ingkang jumenipun kasubul Bapak Agus Rahman kuwi Bapak Warmadi Ing tata cara dwiwara ambal wacana atur pangandika pasrah duwe panampi kalajengan kelewat dening tata cara dhawuh pangking kemanten monggo nuju minggahan panjenengan simbah marotongan manpa dening kang nyametakaken uga rampe panggih panjenengan Bapak Sugiman ing tata cara dhawuh pangking kemanten mangke kalajengan ngaturi rawuhipun kadang pisan sutresna meniki keluarga Bupati ingkang tasih sumada wonten ing sasana Palerman tiyang ingkang monggo Condoko panjenengan Bapak Jumadi luwih Bapak Sutarmin sasa bersambonjo temanten katenggan tiyang asepuh kalih jangkep ing mangke saking kadang-kadang karang taruna putra manunggal ingkang mapan padukuhan dhuwet badhe ngaturaken jawat asta ingkang limrah sinebat kumadering tata cara salam lepas bujang ora ing tata cara salam lepas bujang mangke kalajengaken lumandening tata cara rombongan jangkep duwit sungkem pangabetos paraga ingkang kepareng lolos dhuwur panjenengan Bapak Sumarno mamping tata cara sungkem pangabetos badhe kapratisaken saking ibu juru sebaganing kemanten ing tata cara rombongan duwit sungkem pangbotos mangke kalajengaken wonten ing tata cara ambaling pambagya harja wilujeneng rawuh ambaling pambagya harja wilujeneng rawuh saking ingkang hamapugati ing mangke badhe kasariran panjenengan Bapak Lurah Bapak Sutarmo ingkang jumenipun kasumbul Bapak Sunarno kuwi Bapak Angko monggo pratandha diri pawiyahan wisudantari dharma ingkang kawengku Bapak Jaining Ibu Suyati Pabyani kalenggahan siang niku sampun purna. Ambo bilih sangat wonten temanten saringgit sampun kapedhot saking sasana rombongan. Kajeng sadhaping kori pawiyahan ingkang sampun dherekaken kondring para tamu kakung saha kanthi jawat asta. Sampun para tamu kakung saha mekaten menggah perut taman kang tata cara prasta ganti ingkang tartem tugolongan neraka dumateng lampahing pawiyahan wisudan talih garwa ingkang kanggo Bapak Jaining Ibu Suyati Pabyani kalenggahan siang punika surupan nyuwun saking ingkang hamangku gati kersa panjenengan tansah anggen tur wujud nyuwun sehnograhaning Gusti ingkang Maha Esa mugi tumawaing sedya wiwitan dumugi pungkasan manggih arahayu tanpa rindu wilujeng